Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amat ta'nisu lan anapun utawi muannas fahuwa mongko iku utawi ta'nis iku ala salasati aksamin ing atase ana telu pira-pira dumduman. Sing nomer siji ta'nisun bil alifi. Ta'nisun rupane muannas bil alifi kelawan nganggo huruf alif. Sing nomer loro wa ta'nisun lan mu'anas bitai kelawan nganggo huruf ta. Sing nomer telu wa ta'nisun lan mu'anas bil makna kelawan makna. Fata'nisu mongko utawi mu'anas bil alifi kelawan nganggo huruf alif iku yamna'u nyegah opo ta'nis bil alif as-surfa ing tanwin mutlakon kelawan mutlak iku sawaun padha uga kanat utawi ana opo al alifu huruf alif iku maksurotan alif maksuro kakubla koyok contone lapat kublah wa mardo lan contone lapat mardo wa dikro lan contone lapat dikro itu namanya alif maksuro. Au kanat utawa ono opo huruf alif iku mamdudatan alif mamdudah kasukroah koyok contone lapat sukroah wa kamroah lan contone lapat kamroah wa zakariya lan contone lapat zakariya wa asya lan contone lapat asya itu namanya alif mamdud. Wa hadil ilatu utawi iki ilat alif ta'nis maksuro lan alif ta'nis mamdudah. Hiya yo hadil ilat iku al ilatu ilat as-saniyatu kang loro minal ilataini sangking ilat loro allataini rupani ilat loro kulu wakidatin utawi saben-saben salah sijine ilat min huma sangking ilataini iku tamna'u nyega opo hadil ilat as-surfa ing tanwin waqdaha kali salah sijine hadil ilat fatakumu mongko jumenengake opo hadil ilat mukomal ilataini ing dalem panggonane ilat loro. Wa amat ta'nisu lan anapun utawi muannas bitai kelawan nganggo huruf tak fayamna'u mongko iku nyegah opo ta'nis bita as-surfa ing tanwin ma'al alamiyati ing dalem sertane didadosake nama iku sawaun padha uga kana utawi ana apa ta'nis bita iku alaman rupa isim alam li mundakarin krana nduduhake makna mundakar katul kata
kaya contone lapat tulkata. Auli mu'anasin utawa krana nduduhake makna mu'anas. Ka Fatimata kaya contone lapat Fatimata. Wa amat taknisu lan anapun utawi mu'anas al maknawiyu kang bangsa maknawi. Fahuwa mongko iku utawi taknis maknawi iku kataknisi kaya mu'anas bitai kelawan nganggo kurep tak. Fayamna'u mongko nyega apa taknis maknawi ma'al alamiyati ing dalem sertane didadosake nama lakin bisarti ayakuna. Tetapine kelawan syarat yento ana apa al ismu isim iku zaidan kang tambahan ala salasati akrufin ing atase ana telu pira-pira huruf kasuada kaya contone lapat suada. Au sulasian utawa yento ana apa isim iku kang bangsa telu hurufe mukarokal wasti kang dikarukati huruf tengah-tengahe kasakara kaya contone lapat sakara. Au ajamian utawa yento ana apa isim iku kang bangsa ajam kajura kaya contone lapat jura. Au mangkulan utawa yento ana apa isim iku kang dipindah minal mundakari saking lapat mundakar ilal mu'anasi temeka maring lapat mu'anas kama ida sumiyat kaya oleh ing dalem nalikane digawe asma sapa imro'atun wong wadon bizaidin kelawan asma Zaid. Fa ilam yakun mongko lamun ora ana apa sayun sewiji-wiji ming dalika saking mengkono-mengkono sulasian mukarrokal wasti kasakara kahindin kaya contone lapat hindin wadakdin lan contone lapat dakdin. Jaza mongko wenang apa as-sorfu tanwin watarkuhu lan ninggal tanwin lan ninggal as-sorfu wa utawi tarkuhu iku al aksanu luwe bagus. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.